Halo, selamat berjumpa lagi dulur-dulurku semuanya dimanapun berada. Berjumpa dalam konten kuliner dan masakan deso. Ini saya punya kembang turi, lur ya, atau bunga turi. Mau saya bikin masakan, lur ya. Bunga turi atau kembang turi ini banyak khasiat, lur. Iku khasiat utama untuk kesehatan, mengobati sariawan ya, terus menurunkan tekanan darah, mengontrol gula darah, meredakan demam, mencegah diare, menjaga kesehatan mata, serta memperkuat tulang dan meningkatkan produksi ASI. Hehehe. Nah, untuk masak tumis bunga turi ini, lur, saya cukup sederhana bumbune, mek cuma apa iki, bawang, brambang sama lombok. Gini aja udah cukup, lur. Setelah itu kita gongso dulu, lur ya. Nah, kita gongso, kita goreng begini tujuannya agar nanti digoreng itu tidak, digoreng, digerus itu tidak meletre-meletre alias mencolot-mencolot. Kalau sudah mateng, lur, jangan lupa dientas alias diangkat. Kita angkat pakai serok begini, terus kita seleh nok nggone cowek alias lemper begini. Nah, kalau sudah begini baru kita blender manual. Nah ya, ini wong duwene gerus karo lemper sing ngene wae ra apa-apa, lur. Waton kena tinggi nglembutne bumbu ya toh, wong duwene ini disyukuri wae. Ini kita ulek-ulek sampai apa gue jelebut lembut ya toh. Kalau nanti sudah bener-bener lembut baru di gawe bumbu, digongso maneh ngono, lur ya. Iki nggak di blender ya, blender ngene wae cukup wis, ra masalah. Nah, beres, lur. Ngene engko sedep. Dadi gak angel-angel, lur, bumbune, lur, cuma brambang, bawang, lombok, digoreng dhisik njur digerus ngene iki, beres, lur, wisan. Oke, lur, saiki wayahe tak cemplungkan wajan dulu, lur ya. Nah, kita cemplungkan wajan bumbunya. Dikerok sik, bar dikerok langsung masukkan wajan, sreng. Nah, lek wis ngene iki bar dicemplungke wajan, aja lali, lur, diorak-arik ben rata. Nah, iki ambune wis enak, wis harum kae mang kan wis tak goreng to. Saiki tak goreng maneh, tujuanku ya ben lebih apa wangi, lur ya. Aja lali tambahi bumbu Masako PT oleh sama nganggo Masako monggo, Royco monggo, gak diwehi ora apa-apa. Nah, ngene wis beres. Terus aja lali tambah ono micin titik ya. Lek sampean seneng, gak seneng ya gak usah diwehi, gak masalah. Terus diorak-arik neh. Nah, begini. Ambune rek, temenan lak ngapusi aku sewedep, padahal mek gurung notok bumbune. Disusul maneh, lur, nganggo kembange turi. Ya, bunga turinya kita masukkan ke wajan begini. Jadi kembang turi ini lek masak ndak usah digodhog dulu, langsung wae ngene iki engko wis metu banyune, lur. Dan kembang turi aja lali, lur, dilaki kembange kalau lur apa sing tengah-tengah kae lho, iku mang lali gak tak rekam, lur ya. Jadi kembange sing ning tengah iko dihilangkan dulu. Nah, terus domba terus dimasak ngene iki. Lah, ngene iki diolak-alik ngene iki, lur, sampai metu banyune. Dadi ndak usah dikasih air ya, ndak usah dikasih air, cukup air dari bunga turi ini. Nah, gini sampai betul-betul layu. Lah, kalau sampean senengane ono legine, kena ditambahi gula monggo. Lek sampean gak seneng legi ya ora usah tambahi, ora apa-apa. Nah, kita lur banyune lha iki to. Lho, ketok to lah iku. Ketok, lur, banyune, lur. Iki wis mateng, lur. Wis kena dinggo maem. Wis kena nggo nyurung sego, lur, ngene wae wis ora apa-apa. Disyukuri, lur, ya apa anane. Ya wis, lur, ngene sik, lur. Tumis kembang turi alias tumis bunga turinya. Semoga saja video kali ini bermanfaat. Bila mana cara saya menyampaikan kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di konten kuliner dan masakan deso. Hehehe. Ayo, lur, sarapan, lur, nganggo oseng-oseng kembang turi. Hehehe. Tumis kembang turine mateng.